kandhani ngeyel bapakne wae Janaka wis bagus, mbokne Janakawati ki Manuhara. Manuhara ya wong ayu, anake mesti ayu. Mengkon rabi we kok angel. Wah, aku wis gelem, Pak. Lah ya ngono kuwi bocah sing iso gawe leganing wong tuwa. Aja sok gelem wani karo wong tuwa, ndak ora ketrima uripmu. Aku wis gelem, Pak. Wah. Males wae lara e padake. Dias-dis iki isine utek ngene nganti utekku kopior piye? Kopior ya, men. Wah, didol. Lho. Ora padake kelopo to kowe iki. Bapak iki sejane bapak iki lucu lho, Bane. Wah, cerepet. Sok ngendikane iki sosok kadang marai geli, marai guyu ngono. Ning nek wis muni kejem ya kejeme ra jamak-jamak, nek adil tegas ya tegas ra jamak-jamak. Ning wangsum mono mati lho kono sasmintaning sun jagat wasisaning Upadara. Anakku nggir bocah bagus Setyaka. Padha rarja sapraptamu saka ing ngasatriyan Tambak Mas sowan ngersanipun Rama nggir. Nggih, Rama. Tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sawanipun ingkang putra pun Setyaka kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Maduka Kanjeng Rama. Ya, tak tampa. Gawe gedhening atinipun Rama ora liwat pangestunipun Rama Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Ya mung rada gumun dene sowan moning ngersanipun Rama dinabyang dening sowane Atmajaning Sun Stija Bamana Rakasura. Ih, kasinggihan mekaten Rama Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah monggo kemeng pambekti kula kunjuk. Iya, Setija ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Rama Tampanana, lho mendinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Hanggir Setyaka katuran karaharjan. Paman garep Baruji wilujeng bekti kula kunjuk, Paman. Ih, kula tampi nggih. Hanggir Setija katuran karaharjan. Paman garep Baruji wilujeng bekti kula kunjuk, Paman. Ih, kula tampi. Nggir. Ingkang woing Widara Kandhang ngaturaken karaharjan. Ih, Wapati Udawa wilujeng Hanggir Setija katuran karaharjan. Wapati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk, wa. Ih, kula tampi. Setyaka. Ana parigawe apa kulup? Mara gage matur marang pun Rama. Teka sowanmu dadak nganti kelawan kadangmu Traju Trisna. Ih, wale-wale menapa Rama? Estunipun anggen kula nyuwun tulung lan Kakang Mas Tija Bamana Rakasura menika namung badhe ngiyataken rembag kula anggen kula badhe kunjukaken ngersa Paduka Kanjeng Rama. Kosek to. Rembug sing kepiye? Kawuningan Rama. Estunipun ingkang putra Setyaka menika sampun ngancik dewasa. Monggo rencang-rencang sakbaraan kula menika sampun nambut sinaning akrami. Mila sawanipun ingkang putra Setyaka wonten ing negari Ndarawati menika estunipun namung badhe nyuwun pangestu saking Maduka Kanjeng Rama dinten sakmangke kula badhe mungkasi jejaka kula Rama jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestungkara. Setyaka kula wonten timbalaning adhawuh. Netepi tetembungan nopor bebek mentas awake dhewek. Sira bakal dhaup kelawan sapa ngen? Yen to pancen wis ana ceceking rasamu nandhukake rasa tresna kelawan sawijining wanita. Marta gage matura, wanita ngendi ingkang dadi lenging ciptamu? Nggih, wale-wale menapa Rama? Lumahing bumi kureping langit menika boten wonten wanita ingkang keduga ngrubahaken jiwa bebeteng kasatriyanipun ingkang putra pun Setyaka kejawi. Boten sanes kejawi namung kadang kula piyambak inggih menika pun Yayi Janakawati. Atmajanipun Paman Madukara. Mlingking saking menika Rama sowan kula Paduka Kanjeng Rama menika wonten sukaliraning penggalih. Dinten samangke keparenga rawuh wonten ing Madukara anglamaraken pun Yayi Janakawati. Mugi kamparinga dhateng putra pun Setyaka ing Tambak Mas Rama Prabu. Kosek to. Setyaka, kula wonten timbalan. Apa sira ora ngarti pawarta ing mbeta mbok bakul sinambi wara pawarta binandhuking Karna?